Awong meng mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, waduh. Lho. Waduh, lendange dikitir-kitirke. Wangi. Anjlok. Kayane kaya iso mabur-mabur mencolot-mencolot ora. Sekon dine. Grimes lali aku. Pemenan kurung tak entasi. Gatut kocok kok entasi pemenan. Lah aku memen nang Mega Malang. Oh, ya sok nang Mega Mujur bareng ah ya. Werna-werna ya. Wis ah. Kok wis. Sandangan arep go karnaval. Oh. Sapa-sapa. Pengen. Mesti pengen tak kowe. Le nyewa ning sablon ngendi? Nganggo sandangane konangan ndoro pergatul kok untir sirahmu. Gatut kanca ora mampu entut. Apa kaya omong apa? Sasmitane apa kaya? Cendrong cendrong cungga. Na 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 na. Minggir! Ya ya ya. Na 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 na. Jagan timu badul. Ora kuwi. Kuwi entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara ndara garut kaca? Untir. Iya iya iya, Gus Ike. Untir ya untir, Gus Ike. Aku tak takon niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatul kanca Wini Sudi. Nah. Wini Sudo. Aku mangayu bagya karo kabungane ndara Gatul kanca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Mm-hmm. Terus mula aku nyewa sandangan mayang uang terus. Kowe. Kanggo mahargya ndara Gatul kanca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatul kanca. Yo, sak karepmu ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Garukaca iso digeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarang iso. Gak. Waduh. Kok Jawa itu ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nang gelem gara-gara bubar. Loh. Lah kok jur nekat ora. Nek ya apik tenan kaya. Rupane lho wong kuluke we sesak kok sesak ndasmu. Jareng jeneng nesu tenan kuwi ora. Loh kuluke pas iki ukuran pira? 76. Wih, sirah kok gentong. Gentong padake padasan. Iya iya, wis ora apa-apa ramo. Gelem ora gelem mau ngene iki. Iya iya wis sakarepmu. Ana disenani bubar aku. Ya ora ora. Jagan diwuwat dulu. Iya iya. Ya wis sakarepmu. Alah alah. Alah alah apa? Gatut kanca kok alah alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Mukur. Heeh.
gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Iya, iya. Iki awak dhewe sowan ning pringgondane ora. Tajen kene, tajen. Tajen opo pringgondane? Ya wis ora apa-apa wae. Aja nolo garing dalem ndara. Prito dalem ndara. Ngerti iso apa? Ndara Gatut Kaca dengkel yamah. Oh, garing kula untir, aja aja. Ming sithik e duntir. Matene entek ora. Yo wis ora. Ning linggung ngisor ra iso. Gatut Kaca linggung ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Ape lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora ming sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Sing kreatif. Ya ya ya, kok tak kone gambar karang yale gambar ya. Sibu dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna sinayang manggelung. Ya. Mangkuliring kasarjana. Apa yang ana dadi Kresna? Ah iya iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki piye? Ora sane sure ngono. Bagong nek ngono kuwi ora isno dibidha. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Ning sablon aku, salon. Heeh, ning salon aku. Ning salon. Ganti Ndara Gatut Kaca. Saking bombong-bombong ngartiku mergo tenan aku ki seneng Ndara Gatut Kaca dadi ratu ning pringgondane iki saking bungahe ngartiku. Are ngapa kowe? Silah kok dicekel ora? Are tak untir, untir jengkelmu melacak. Oh, sirah kok arep diuntir. Mencangkeme ning dhuwur. Ya ora ono kok. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to, wangun aku metenteng. Heeh. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampuk, aman ampuk. Ampuk nggon apa kowe ya iso buru-buru. Ayo seneng ah. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya, iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Orang gleleng arep tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning macak Werkudara Gatut Kaca Antarja Janaka. Mboseng kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya, iya. Tak jenengi kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok to. Wis dadi piro iki? Lagi siji. Oh. Ameh lagi siji kok mamer. Lah ora esoke ngono. Aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi. Heeh. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok gambar, sak gambar tok rego piro? 20.000. Lho. Gambar kira-kira sok mung dirga 20.000. Anggep kon piro? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petruk ngopo? Ini kontot yen gantung-gantung. Ora usah suluk barang. Percuma udadan ngene ora do dia, ora do disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh kemeriahan. Ning kira wancine goro-goro. Ya nganggo Gatut Kaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatut Kaca sapa gubuk asmara? Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok gal kaca ora. Aji bro aja mesti. Wah jan bocah iki lho. Cangkine. Sira kok dikeplak. Anjajal aji bro blas sampe dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal aji bro sampe ngeplak kakangne lho. Romansane. Noron-noron. Noron toko. Noron-noron. Berapa? Nembang sih reng ayah. Kembojo nyedak ini toh gong. Piaye karo kere. Hewan gitu. Nah, nyandang terus kalau saya kok piaye karo kere lah. Jaraknya kudu ono perbandingannya antara nih traing Wito Radio karo traing Wito Goni. Ayo. Ini aku lagi tek,
Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsake. Waduh. Biarsake, pinarsake. Heeh. Tak nyuwun pambyantune Ibu Waranggono ya, Truk. Lah ya nyuwun pambyantune sapa nek ora Ibu Waranggono. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wo, jalan tol. Menengo sik to. Dalo gareng kaca. Nolo gareng iki. Kula aturi kendel sawetawis habis. Yo, aja kuwi aku tak meneng. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet yo. Kowe ketemu Ndoro Werku Ndoro tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi yo. Lho. Arep Ndoro Werku Ndoro ora wedi. Aji Narantaka. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ra. Nyuwun Ibu Ayu Purwarestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah ora luput arep diuntir. Nyuwun apa? Reng nyuwun Kutut Manggung. Oh iya, ki pamundutan saka Banu bapake Mas Sopian. Oh iya, sore mau ngendika. Kok kaya bis ngerem. Maks ngono apa? Gadut kaca nek suwe ra omong angine metu dhewe. Ya. Slendro kok penak, Kang? Oh, slendro wae sing kepenak. Ya. Dicaosi, dicaosi. Dawuh, Pak. Hah? Wonten dawuh. Wih, sing semaur garing wae. Nyuwun Kutut Manggung, Mbak Ayu. Nggih. Okay. Sing nyuwun sinten? Pak. Sapa bapake Pak Sopian ki sapa? Pak sapa jenenge? Pak Darsono. Wah, mawur. Sinten. Ya mbok aku ya meng ngawur kok. Mau ngendikane Pak Sudar, Pak Sudar. Pak Sudar iki bapakne geter. Mbok ora mbingung tok terus tak tutuk. Sing jelas mawon. Sing jelas pemaket penjane bapak. Wis gak muni yo bingung sirah kula. Mboten, mboten ten keterangane napa pripun? Hah? Mboten ten keterangane. Ana keterangane ora, Truk? Wong li ngendika ki lesan mau pas maem mau ning nggon transit kok. Dadi ora ana keterangane apa-apa, ora ana. Okay. Resep, resep, resep nggo napuk raimu iki wae. Mau tembang kok ora nggo resep ora. Jagat iki baru, jagat cakarmu diwis sakarmu. Lho. Ngapa to iki dadas-dadas? Pelak napa Slendro? Pelok apa Slendro iki? Slendro, Slendro, penak Slendro. Okay. Wah. Oh, kok tak anem lho, Kang. Kok bareng lho. Bareng edan ana. Ayo ku sing tak karepake sing wayahe mosing sir. Weh, Ndoro Garut kaca iso nembang Kutut Manggung. Wong lulu lulu jilu lulu lulu jilu. Tonyo lulu lulu nem jiro. Pun nggih. Ya. Ana endi? Lho, jare nembang. Are nembang kok ya. Wah, ya bos. Ha wong ming mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, waduh. Lho. Waduh, lendange dikitir-kitirke. Wangi. Anjlok. Wangi.
Doro garuk kocok mencolot mau saking tidak putih. Sok ngantarik so. Weh. Pinangki kalian Superman. Wow. Kok ketingali danguli rembukan kali Superman? Gumun ah. Superhero kok cawet ning jaba. Ayo sandhane ngono kae kok ora. Parku. Oh, tutte. Dan goreng iki sajake grimis kowe tak goleki kerane ora ketemu waduh ya wa unter kowe aja-aja Kringan Kringan Balung bakal Jepung gue yang gandrung pergi wah orang ngunung Balung kira kaya ini kaya iso mabur-mabur mencolot-mencolot ora sekarang dina krimis lali ya pemenang gulung tak entasi gatut kocok kok entasi pemenang laku memenang mega malang wooo ya sok neng mega mujur bareng aja berno-berno ya wis ah kok wis sandangan air gue karnaval wooo iya lagu nyelemeh setengah jam ya. Pur ketek kong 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 pur ketek kong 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 weh sopo gong sing nganggo gong Sir, le basir sah bagus. Ku anake. Ora mbeda bapak ta. Kaget aku. Anakku nakal tenan. Nganggo sandang aku.
Iya, cilik. Ku mangga Mas Bagong. Gagong. Aku wis ra gegut. Aku iki wis nameng di loke sinden. Mangga Mas Bagong. Asing lagi sing muni, "Kenapa?" ngono. Ora gegut aku. Maksudnya aku digeguyu sapa-sapa kok gawe guyu anakku kok angel ra jamak-jamak ya. Anakku nonton bapaknya gedabikan nyeming. Muga-muga sok luweh lucu saka aku. Ha iya. Meneng wae iki engko nek wis nganggit, wah luweh atos. Dadi dalang sing luweh lucu membenggangkan tur kudu luweh atos saka wiyaga. Pramitra halah jangan sugeng langgaipun para tamu. Ngene iki lek ngrungokke karo nyopir jarak jauh nyetel tip nang mobil. Nenone, wah rasane jan. Sopire le sopirane alus, tur canggame mecucu. Heeh. Somarai ngantuk nang mripat. Tangane dipijeti, wah jangler kae. Dasare mobile bane gedhe kuwi sing dijenengi mobil layar lebar. Aja tak rasake to. Karang wong iki sing nek kepengin ngerti nek omong waton nyelekop ning. Heeh. Ane aku nek karo mobil iki fobia. Oh. Pobia iki apa buah? Wah, ngapura ora. Ca ora iso ngarani pobia radom. Heeh. Sare Yeah.
doa. Nudan-nudan ngrungok ke kutut manggung ayo karo nyeruput kopi panas wah temonjo yoreng karo dahar emping tur dasarin duwi loro asam urat ayo wah langsung melung-melung ae ayo nah aku yo udan-udan ngene iki ngunjuke wedang wo saya sabar tuh lagi disapa nih lho pampleng mencelat pura wedang wo ini wedang sing abang ngimitin imo giri ya lho wah tak kira nih ngenteni lho ngelumpuk ke wo orang seruput terus karo nyami aneh apa jenis ini bergedel waduh dasarnya campurin dok ya terus dok kebo wangan nyeruput wedang wuk utut manggung naik gue wedangnya apa gong wah ini ada anggun tembiling mencelat wedang jeruk kayak jahe campuri serai wuk rajangi lombok gue wedang apa gue ya wedang wuk made in ku iya kayak merica rong sendok seruput seruput nyamiane sambel tomat weh yes ralunga telung dina apa mangsur pancah edan mangga pakan kan pak kana pakan pakan kan pakan kan pakan kan pakan pakan kan pakan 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 rasane kaya poping poping dengkulmu nana nana kari pirang rambane serampung ya leng wae neno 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 mangga adi swara adi put swara Ah!
hambatane truk. Jambu apa jeruk aku melu apa itu gendula gendule apa sito apa ora rek ora kontore mabur. Waduh apik ten. Ayo gong iki mau jenenge apa? Hah? Jenenge apa? Kutut Manggung. Aku padake wong goblok ya. Aku sing nembang Kutut Manggung saiki ganti Petro. Are nembang apa? Urut wae siji-siji. Engko terus bar Petro Bagong. Bar Bagong aku meneh. Terus Petro meneh, terus Bagong meneh, aku meneh. Lar Lampung goro-goro jam piro? Mbok nganggo aturan. Aiyah ya truk, ayo. Aku tak nembang reng. Monggo, Mas Petro, ajeng nyekar menapa? Tak nyuwun Mbak sapa jenenge? Mbak Ganes, Mbak Ganes coba. Kowe arep kepareng nyekar apa truk? Lah kae mono sing nyuwun rujak jeruk. Pak Seno. Piye? Jebulane kula buka Instagram to, Pak. Heeh. Anu, enten sing anu Pak kirim pesan. Pesan apa? Mbak, ada transferan antara 500 sampai 1 juta. Heeh. Ning Pak Seno kula mboten gadah rekening. Kon nganu ngelebokke rekeningku. Niki wae kula kan nganu ngrasakake eling-eling Banyumas. Lah niki bareng napa kula tagih jebulane wonge pun bobok. Kula niku dereng kenal tapi nganu maniak banget kali Pak Seno. Anu paranono wae grujuken wong. Durung dikai kok wis turu. Ngene nganu Pak. Kuwi urung kirim ya. Lah niki nganu Pak, mbokan kan ngenjing ngenten siaran ulang. Diulang-ulang kek kelingan lagi janji to Pak. Kok ngenjing le transfer teng ngene. Sapa? Lah kula mboten gadah rekening, Pak. Mulane kowe kene nang ndi-ndi ki rekening mulai listrik digowo. Dadi samongso-mongso. Si. Rekening listrik ora iso nggo kirim duit. Rekening bank. Hah? Rekening bank. Nek rekening om iso ora? Ora iso. Bank ki maksude nggo nyimpen duit bank BRI, bank Mandiri ngono kae. Waduh, ayo kowe sesuk mulai yoso rekening, Nas. Nggih, Pak. Dadi cecok. Nggih, Pak. Anu dijogeti ngono men rada kepenak awake ndak? Engkang pundi, Pak? Rujak jeruk. Ki pamonoan saka kene rujak jeruk sing mau ora iso transfer to. Ning enjing tur ajeng ditransfer, Pak. Aja gampang percaya karo wong. Oh. Kedung jero iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti? Siap, Pak. Ha, ngono. Nek urung masuk duwite aja gampang percaya. Nggih, Pak. Sesuk meneh ya sore rekening. Ya, dadi langsung mlebu ning nggonmu malah ora apa-apa. Nek dadak mlebu ning nggon aku kewan le minggah. Pak Bu, ajeng rujak jeruk napa eling-eling Banyumasan? Yo, cetok terus. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Kendiang ora, Bagong senengane rujak jeruk kok mung rok tok ora. Pripun, Mas? Rujak jeruk. Nggih. Ah, kowe do kenal karo kowe Mbak Ganes, rujak jeruk Mbak Ganes. Heeh. Mangga. Lah kenal wong kula namung wetan kandang babi lur iku kok, Pak. Oh, kowe iki mung wetan kandang babi ngono ta? Nggih, ning kula wae saking Gunung Kidul, Pak. Oh, ya ora apa-apa. Lah kowe iki manggone nang ndi asine? Sleman. Lah kok tenanan tekan Gunung Kidul ngopo? Nggih, kalih Gunung Kidul. Oh, loro ta kene. Bojomu Gunung Kidul. Nggih, Pak. Oh, ya wis ora apa-apa. Wis kaya medun tau dijogeti karo rujak jeruk. Ya. Piyaine cendhek. Ki ambak, Pak. Eh? Ki ambak. Ayo dhewe kok. Nah, niki nggih napa? Ora usah. Pane aja celuk-celuk. Ayo to, Dik. Aja, kesuwan iki aja tok jak. Engko suwe-suwe iki ban seneng karo kowe lho. Pengkhianat to. Dunake pengkhianat. Nggih, Pak Seno, minangkani pamundutan. Heeh. Rujak jeruk dibawani. Ya. Ngedeni.
suarane kaya boneka ta, Tru. Cilik banget ya. Lah apa-apa ning HP iki? Gumantung kok, Pak. Hah? Lah men njaluk tok. Wo, iya. Nek nganggo saweran mesti gede ya. Biasa. Hmm. Kendatan saja. Cawe ngopo meneh arep joget ya ora suwe bapakne tole terus mati wis teko teko ning lara terus mati ngajak kan campi apa campi pak terus rejak iki nacara jero neng layah lambah lambah iki sindane wis dadi uang urung aku lha pripun Pak apa sore ngono ding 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 Pak Seno piye bawa sesuatu Pak hah bawa sesuatu apa tali oh selendang ayo okay. Cah pinter joget to. Mboten capek kok, biasane jenengan ngoten niku. Ora, ngono taloke ndak lara ati. Pedro, wonten dawuh lho. Mundur ngendika. Gareng mundur. Berarti gatuk kok arep joget otot kawat balung besi. Ya, wong arep joget kok ndak otot kawat balung besi. Oleh medeni ora. Kelajawa lamba terasi. Wow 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 wow, utak dah lagi kong. Gatut kocok kok ngeces. Waduh, mah diciprake ora. Nora suwe bapak ne tole wis teko thank you.
mandeg gong. Kesel e? Ha iya, nek ora mandeg ya lempoh tenan. Terus tibake apa? Pocong. Ya. Kunjunge Mbak Ganes. Ya. Nati. Oh iya. Men adil lan wicaksana. Ha iya. Nana nana ya ngelmu iku piye piye ngono. Bless my name. Bareng. Oh, disawer karo Ibu Kasilah. Heeh. Direktur perusahaan. Perusahaan apa? Ayam penjualan ayam Jawa. Ayam Jawa kuwi ayame blangkonan kok ora. Kutuk ndasmu modar ora. Heeh. Ki lho, Gong. Ku sing marahi kowe nganti ana kancamu diusir saka jero omah. Karo sapa? Karo mbokne. Paling guyu keseron. Sapa e? Ampun. Leng ro le ndelok streaming kon nang jaba omah. Mergo aku macak gatut kaca ngono. Heeh. Wis. Ocak mecek wae. Cepetane dandan terus. Ha iya. Ya. Saiki sing pungkasan kowe le, Kong. Men rata. Aku nek ora sing hot. Oh iya. Sing iso gawe awak ki sumuk. Ha iya. Ora nek ming wingi wae ya ora apa-apa perkutute tutuk endase. Amun kutute kong mangkel aku. Iya. Nek ora kok mangkene iki rasane ati rasa risih suwe ora di. Antil. Ora ditiliki, Mas ya ben. Kaku mbok ben. Anjen bagunge cangkem elek tenan. Ha, ngatur ge apa? Kembang kapas, kembang rawe, heeh. Nah, kembang rawe iki sing istimewa iki iso berbagai tarian masuk iki mung ngerti aku sing tok angka. Ha iya jelas no. Ha, sapa? Agi, Agnes wae. Agnes. Heeh. Ya iki ayo Nes. Jumeneng no. Ya. Go esu-esuang. Nah iya. Heeh. Go tayungan. Iya. Oh, kowe apa gleleh. Kamera wae nganggo topi kok menungso ora entuk nganggo topi.
ndak blereng kok ya. Ya. Dibawa ni sik. Ya. Ganti meneh kae mesti arep ganti meneh kae. Ndara Garkaca kok joget kembang rapi iki cara ngendi? Ndara Garkaca iki ra joget kembang rapi. Oke, siap. Aku gini aja ya. Ya. Nanti ndak tidak prayoga. Ya. Nah, aku ngene kok dong mati kenapa sih? Ayah. Ya. Neno neno. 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 Apa iki tembang apa itu? Ambo aku ora. Ben di manut Agnes wae bawane apa? Ngene mawon nggih, Pak. Napa? Semarangan. Hah? Semarangan. Kene ra ono, kon mau datangkan semua. Gula. Oh, dandang gula. Ya. Dandang gula Semarangan. Nggih. Amane arep nembang dandang gula datangkan Semarang. Iya. Lek ngebis lek rekoso. Ah iya. Iya. Wit mau ora metu ayane kok bareng ate sing ngadek kok ayah. Nggih, Pak. Lah nun apa to tekno? Mbok ora ngerti cah kowe. Hobi kok blong. Yogya Niro iki lamun bisa lamun bisa samian nulato ayo ngopo to jane iki ngopo kowe? Aku iki ngopo e, Gong? Tempiling lho. Ha iya. Tu ing nguni. Cari. Cari. Tes sosro. Ing maespati aran patih penganut ilmu hitam. Sopo? Wanda. Kancane jim setan pri prayangan. Kandane ngayal, perasa aku wis ra penak, ombake gedhe, ra ana iwak. Aku wis dibisiki karo Jeng Nyoro Kidul. Lelebuah
sik ngethuk jilehke bantal apa piye? Sapa sing ngethuk kae? Kok ngene iki lho? Ameng arep mereme kok mesem. Mbayong. Ayo. Padahal aku ki arep ngedhep kelir iki mripatku tekan ndi-ndi yo. Lelepua nipo kerasa deh tak lirik langsung gregah iya sekarang saiki HP ini bisa gue alasan ya kayaknya ini nyekel HP atau ini bareng kancane nabok kok orang mentas-mentas bol turu ayo ya sekarang nyambut gaya bengi ini yang ngantuk nemen jeneng ngantuk ya pada aku ini yang ngantuk iya ini kudus yang seperti apa ayo kang kinelong triprakara guna kaya urun ki kakang adi guna kaya purune kang denan temi denan tepi salah kabeh cakepane Bagong Nuhoni trah wah lagi iki lho dandang kula Semarangan dinggo bawa kembang rawe ning ora dadi boyo pun apa to sing penting dadi ha iya. Yo, kaya ngapa? Diunekke, Mas. Kendange direngke. Iya. Wonge ra sah miring lho, Gong. Aku mulane kecap rene iki ngendang jaipong nek aja ra tau iso. Lah mergane aku melu ngene. Yo. Rada sempat maju maju rada rada sempat maju mundur maju mundur yeah.
Profesionalnya mesti entuk ngono kuwi. Aku lan joget nganti salto barang kok ora ana wong ngekeki. Ha kowe ora usah perlu dikeki kaya ngono. Dan kandhane dorang buku anggap kaya apa? Wah. Waduh. Waduh. Unter siramu. Konangan. Are tak glecek enggak sih semua. Pengen mesti pengen lah kowe le nyewa ning sablon ngendi nganggo sandangane konangan ndoro pergatur kok untir sirahmu gatut kanca ora mambuntut sedot kabeh gener Bagong ayo Pak, aku mau sandangan kayak gini, Pak. Aja. Mun darahmu do prisa kuwi diajar, Man. Aku arep mangayu Bagyo, ndelok gatul kanca dadi ratu ning pringgondane.